Men, walah men, awan-awan iki wabeh ning Randu Gundeng iki men. Kondisi jalane jan walus tenan. Naik motor sepi buluk melihat kondisi kahanan Randu Gundeng saiki. View-ne cocok iki. Dinggo keluarga mbek ndelok wisata banyu. Tontoni kanan kirine ana alas. Lah kuwi wis ketok sithik men. Banyune salar-alar iki men. Iku niko nganan sithik mengko anjur wis teko objek wisata lokasi Bendungan Randu Gundeng Desa Kalinanas Japah Blora. Walah. Pemancinge akeh ning kene men. Saka luar kota yo akeh, saka lokal Blora yo akeh. Lah, iki men. Wis ketok to men. Warung-warunge juga akeh iki men. Jembatane dawane pol. Nah, banyune salar-alar iki men. Lah iki ning perbatasan ambek Rembang dan Pati ning Juwana iku men. Nah, iki men. Tontoni men. Koyok ning Sarangan iki men. Kowe kapan rene men? Nah, iki tak sepil-sepilke. Oh, iki nek wadem do nongkrong ning sore ning kene men. Terus bakul-bakul bakso, bakul pentol, bakul apa wae ono ning kene men. Tikungane iku muasra banget, tapi yo hati-hati men, rodok rawan iki men. Nah, koyo ning Sarangan to men. Cedak iki, ora usah adoh wisata banyu ning kene wis cukup men. Ayo men. Nah, pemancing juga ready ning kene men. Wah, akeh iwake. Mulai saka iwak wader, kutuk lan sak panunggalane. Wayo men ndang digas men. Wong Blora 2 taun ning Bendungan Randu Gundeng ora iso diceritake ning kanca-kanca luar kota kono. Iki sing misuwur alias sing terkenal. Sing pemancinge nonton men. Parkir juandrak-juandrak ning pinggir danau iku bendungan iku men. Ayo men, langsung cepet men. Ora